Setan bingung cermin. Bukel kali ki. Nganti ki temeka ning papan ki. Golongan ireng sing isih ora jagating pepadang mung kali kowe bukel kali. Mula gelem ora gelem kowe kudu mati saka entar. Iki dudu musuhmu. Iki musuh sapa? Suwingke. Salaka aja. Tikus cilik. Wis kondang. Wis jatuh. Ya gini. Aku tak kene. Ora musuh kowe. Aku ora iso jeneng. Oke kali iki. Ing pancen sediamu goleki paman Maisuna. Langkalo batane. Tikus cilik. Bocah renceng-renceng arep ngadeg ya. Sengoro, tangeh nganggo lamun bisa ngalahke ya. Ono bocah meneh. Aku ora nggo tanding karo bocah-bocah banyu kene. Wis ngerti. Aku weruh tatune sawung sarip. Kae dudu mungsuhmu. Bugal kali iki Ya, ana petung sing durung rampung antaraning kowe lan aku. pitung apa? Kowe sing gawe geger ing banyu iki. Kowe sing natoni Harya Saloka nalika biyen isih cilik. Kowe sing gawe ontran-ontran ing pamingit. Ora tak selaki. Musuhmu bocah pengging iki. Sopo kowe? Maesa Jengar. Ayo, Ora usah aku kangelan golek sing jenenge Maesa Jengar. Ayo tanding karo aku. Temtok kene-kene aku apa kowe sing kemangane kate. iki sosro yo tapan. Piye? Maesa Jengar, Setan kok gunung cermi pancen jiwa karo jenenge. Ora tuwa sarane ngaji kamu jaya. Ayo tentokake aku kok. Maesa Jengar, aja mlayu ya, aja mlayu. Aku lagi ngerti iki. Maesa Jenar melayu sifat kuping. Baik. Kuwi ku jane isin tanding nanti kalah mlayu. Nek opo? Kuwi jane kalah luwih becik mati. Lho, Ning dina iki kok kepeksa mlayu. lho lah perkarane kalah karo sapa? Kalah kaya setan gunung cerme. Si bugel kali iki. Utamane sastra Birawa mboten dirasake. Utamane sastra Birawa mboten tumama kaya wong sing ora krasa. Pripun? Golongan ireng iki wiwit saka Pasingsingan, Surasarenggi, Simuludra saandane tumpes tapis tanpa tilas. Leres. Nanging mung kali siji. Bugel kali. Nah, iki pratandhake lamun bugel kali iki darbe kadegayan kang luwih kang ora padha kelawan Pasingsingan lan sakoncara wangi. Mula yen sliramu nganti tanding kelawan bugel kali iki
kasoran yuda. Iki ora teges kok kowe kalah ki ora. Lah lajeng Ning kowe lali. lali niku Lali marang pepetungan. ingkang panjenengan kersakaken kados pundi Kakang? Lah ya iku perkarane. Apa sebabe kok nganti bugel kali iki ora bisa mati mongko liyane wis padha mati. Ya nitik marang kadegayane. Bugel kali iki kae karo pasingsingan adoh. Sekti pasingsingan. Sekti pasingsingan ini wadine kula tamani sastra Birawa Ora tumomo. Lah sing marai utawa sing jalari bugel kali iki ora bisa mati ora mergo kasektene. Nanging mergo dheweke duwe tameng. Heeh. Menapa? Tameng kuwi mapan ana ing iket pulung kang nutupi punuke. Waton iket pulung kuwi setu nempel ing punuk. Bugel kali iki ora bakal tumomo sawerna ngaji. Utawa ora bakal tumomo sawernaning bedama. Carane ngene. Kados pundi Kakang? Iki aku kudu rada-rada licik sawetara ora apa-apa. Aku tak ngeledo bugel kali iki saka ngarep. Sliramu saka mburi. Mengko yen wis ana tengara karo aku. Yen wis iket pulung kuwi wal saka punuke, punuk kuwi taman ana sastra Birawa saka mburi. Pas pundi. Kaya ngono. Niku pengapesan. Iya. Oke. Bugel kali iki. Bugel kali iki. Maju kowe. Aku kebukane goro. Oh, kanigoro. Kali iki. Ngopo kowe? Kumpung durung. Tak petong kowe ayo nyawiji kelawan golongan sekti kaum putih. Mertobato aja kowe tetep mapan ana ing golongan ireng. Yen perlu mengko bakal tak suwanke Demak Karben dibilasi jiwamu. Sadyaku kuwi mung kepengin nungkes wong-wong sing suci. Sing arep ngrubuhake wong-wong golongan ireng. Kowe tetep ngupadi Maesa Jenar. Heeh. Ya, bisa keturutan kekarepanmu lamun kowe bisa ngalahake aku. Kowe Ya, tandingan karo aku. untuk akeh bapak. Sakjane atimu. Aku ora bakal mundur sak jam. Maju. Ngerti yo iku opo? Kuwi kekulung. Kang wis kuwal saka ragamu. Iki Maesa Jenar. Iya. Pancen yo aneh-aneh. Wong senajan sak tenane punuke kuwi ora susah sastra Birawa. Mbok tutuk nganggo carang wae dheweke mesti temekaning Pak. Ning sauger punuk kuwi isih ditutupi ketulung. Ya kaya ngono kuwi ngedap-ngedap. Iki mau piye kok ana kedadian sing kaya ngono? Usaha ceritanipun si bugel kali iki sak sumrep tanding kalian narari Banyu Biru nggih menika Sawung Sariti lan Saloka. Kepara Sawung Sariti menika ketaman iket pulunge si bugel kali iki sampun buta wonten ing Banyu Biru. Ning Banyu Biru. Nggih. Ayo ayo. Monggo. Lagi ada. Lan kabeh keluarga ing Banyu Biru padha melu bela sungkawa.
yen kabeh menungso kowe ora bakal injo ing tepak. Menungso kabeh bakal ngalah. Yo mati siji iso diarani darane sewu. Nek wis genah kaya ngene iki wis ora iso. Digetuni yo wis ora iso ditangis. Nanging ingkang dadosaken prihatin manah. Kawontenane ing kados mekaten nanging boten tinenggang dening Adi Lembusara lan Estri. Waalaikumsalam. Keluarga Banyu Biru. Lah sing ora ana ki wong siji lho ya. Anakku Sawang Sariti sampe ngerti apa ora? Oh ngono. Yo benere ngene lho ya. Nek sing di omah ning Banyu Biru ki pancen aku. Ya to. Nanging ning Banyu Biru ki akeh para sepuh. Ya, yen kowe takon kelawan anakmu Sawang Sariti, wong ana sing luwih tuwa. Ana sing luwih sepuh, takono karo Kakang Kanigur. Ya wis nek sampean aku takon karo Kakang Kanigur aku tak takon. Yo, heeh. Kang, ya sepurane sing gedhe ya aku goleki karo anakku Sawang Sariti. Wis esuk lho tak wisi mangan kok lurung ana mulih lho ya. Nggonku tumeka ning Banyu Biru golake. Di kenani anakmu si Sariti aku ya ora ngerti. Coba takono marang Adi Mas. Nyaleh meneh lho ditakoni wae kok ngulang iki jane napa to ya? Kok bingung aku. Di masa jenar. Nggih. Kula Mbak Yu. Ponakamu nindi ponakamu Sawang Sariti selak mambu lho segane mengko. Ngeten lho Mbak Yu. Pareng kula tak matur kali sampeyan. Ning sakderengipun kula matur. Kula nyuwun dipun tata penggalipun. Lah perkara takon kok ana atine iki jane. Nggih perkawis tulis Sawang Sariti. Kan katuran bikak luruk ingkang wonten tengah-tengah. Tanpa cerita mangke Mbak Yu sampun lumur pindhang. Ora ana sambungane anakku Sawang Sariti to. Nggih mangke kados pundi kedadosanipun Mbak Yu saged nampi tiyang. Oh ngono, ya wis pancen ngono tak bukake huruf iki ya dipangestoni ya Kang ya sampean lho Kang ya. Iya. Janake temen to apa sapa iki. Aku Ramaido. Salaman kowe Yuning Sariti. Mergo anakmu Sariti kuwi bocah sing kok tresnane ora ana turune. Ojo mupus. Mergo menungso kabeh kuwi bakal lakon. Aku lan sampeyan kabeh wong
iki pindhane godhong bayi. Dipethek esuk lan sorene wis ora bisa endo. Yo mbok menawa pancen wis ginari sing pepesthek. Yen anakmu tole sawung sariti wis disiki. Bari sowan ana ing pengadilan. Ayo bareng-bareng jadi bukti saya, Pak. Iya, jenenge wong wedok kelangan dom wae digoleki. Apa meneh kelangan anak. Niki kok tangisi nganti milih getih ora bakal bisa bali. Kakang Kanigoro, kula ngerti biyunge Sariti niki mesti gempa. Mergo lek tresna kelawan anake iki kepati-pati. Yo kanggo nyapih aja nganti dheweke mung tansah kelingan kelawan tole Sawung Sariti. Yunge Sawung Sariti. Ini ya. Yen siramuke wis ditinggal kelawan tole Sawung Sariti. Aja kuwatir, tak ijoli. Ben ora liwung atine. Lah kae Arya Saloka, peken oleh Saloka. Oh, Saloka kan. Ben kowe iki ora kelingan kelawan Sawung Sariti. Ora mung Saloka, nanging Widuri uga kena. Ben kena kanggo ngibul. Nek Saloka kalih Widuri kurang. Sapa Mangkene kula gadah anak sampean pek pisan nggih. Ya suwe kan Kapak Biana iyo, sing beda, sawung lanang biana. Piye kira-kira cocok apa ora? Ya aku kira matur nuwun banget. Kakang. Ini aku saiki. Kowe nang iso guyu kok aku. Darah guyu wis kena sih dimasuk Ah, Dimas Weso Sinaris aja dikatake. Susah malah Aku lek duwe bojo kok kenteni duwe anak aku rek nganti semaput. Ah, iya wong bojo wae lagi bakal nanging ora iso nampa marang kedadian karti kaya napa kaya kang diwujudake Adi Gajah Sora. Lamun kabeh menungso kuwi mung sadar. Nah, Ya mung ngene. Nggih. Gandeng aku iso ana pegawean. Jeneng kapitayane wong Jawa iki nek delan utawa tajiah ana ing wong kang kesripan yen nganti nginep sewengi iki kudu tutup 7 dina. Lah yen aku kok nutup 7 dina gawe aku isih akeh. omahe hotel. Mula sawetara aku titip marang ponakanmu sih. Tidak wingi. Karepe ning kene sawetara karo Saloka ora apa. Aku tak bali luwih. Ngono, dadi bapak ben Bali, apa Bali, sik kowe ning kene karo apa ya? Nyai sawetara aku bali. Rampung enggak bisa aku tak bali luwih. Ngatur iki kene ada bakal kali punya. Akan Gajah Sora. Iku sih tinggi pun urusane karo kakak. Dembang Sora Yuda Gunung Kidul. Niku nggegeri kula pengin ndang. Kula niki dari wangsul tebu. Oh, ana. Arepe niku mangke kula mantenan kalih Wilis. Jambake semang. Awi jane wis ngerti. Wong lira-lira kuwi ngerti. Heeh, aku ya tau dadina. Tak nyuwun pamit. Ya wis,
kanggo tahlilan untuk bengi padha di tepak-tepake. Aja ayahe wajib-wajib. Wes kono wae sik.